Bapakku durung weruh aku. Wae sapa? Aku ki Anggawana. Anggawana sapa? Anggawana iki juru kunci ning Gunung Bera. Lah kowe sapa? Aku Sandra. Sandra. Kok kowe nangis nganti ngudrasa kaya ngono ki mau? Merga kowe dadi payokane wong sak donya. Merga kowe mlarat. Sandra pengin sugih. Lakon. Eh, lakon Sandra. Nganggo dalan piye? Dalane ana. Ngepek pos pasugian tuyul. Pasugian tuyul. Oh!
Durso. Abdi Durso, Nini Durso. Aku jalu. Aku jalu. Manjingo ing tulananku. Manjingo nyang tulanan. Yen ora gelem. Yen ora gelem. Tak atur ke. Tak atur ke. Sang yang menang. Sang yang menang. Sang yang menang. Sang yang menang. Putra kang utama.
Suraloka malah kebak. Mumpung ketemu sing ikhlas kanthi lahir batin warga masyarakat pakem ben subur kang tinandur Ngombe ini susu,
susune ibu. Hei. Ngombe susu. Susune sapa? Ibu. Bojoku. Iya. Napa ngaten, Mbak? Lah kare saku ora. Bojoku ora ngemiki calon iki. Lah perkara bojomu ngemiki iki kowe pas ora pengin sugih apa ora? Kowe ngalah dasar ngemiki lah. Jaluk bibi bojoku. Jaluk bibi bojoku. Hei, hei. Hei. Liane kuwi gelembur. Ora gelem. Liane kuwi ora gelem. Ora gelem. Tak sakui. Heh. Dolananmu yuyu. Yuyu. Welut. Welut. Waton kowe bisa. Ndadek kowe aku wong sugih. Heh. Saben dina kowe nek duwe apa penjara kowe tak kuwi. Mbah Om Bawono. Piye? Tuyul. Sampun dados anak kula. Badhe kula beto wangsul. Dawa mula. Badhe kula beto wangsul. Sampurang wis mantep lan madhep. Pengin sugih tuyul sakloron digawa. Muga-muga wae kae bisa kelakon sugih. Thank you.
Mansur sing jeneng Suraka kok Mansur Sutiar. Ikonmu kuwi goleki sing aran Suraka lan Jurasu. Iya. Aku Suraka kowe dhewe. Suraso tetak adiku Suraka. Tepungke Jayapati Senopati ana ing Kadipaten Bumiayu. Kuwi Senopati arep ngeteki bantuan, Mas. Jarah raya gandane kawula ana ing bumi iki kowe aku sak kanca pancen bener cetok kae gawe kapiturane kawula ning bumi ayu mula saka iki aku njaluk mandheka gunmu nglampok begal alek mandhek iki aku mbadhok apa mbok menapa durung entuk gawean bareng-bareng melu aku nang kadipaten bumi ayu tak golekno gawean. Gawean diperintah ora enak. Enak gawean golek entuk akeh sithik dilayakno dhewe. Gaweanmu gawe kapitinane kawula. Ora idep. Saiki koso baline. Yeah. Upama bandamu dijarah payah entuk kowe. Kena nek bisa. Kena nek bisa. Nek bisa. Ing papan kene duta pamungkas saka Kadipaten Bumi Ayu. Dene kowe ora gelem tak elingke kabeh sak tak cekel. Nantang Suraso Den. Kowe nantang aku mati. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.